Ibu tak aturi pinarak panjenenganipun Mas Aji Budiono jumeneng wonten ing tengening sasana. Kalih ndampingi garwanipun. Saderengipun ajicara ruwatan kawiwitan nyuwun sewu konjuk dumateng panjenenganipun leres asmanipun Bapak Aji Budiono. Ibu Amin Nur Hasanah. Putra ingkang karuwat panjenenganipun Amira Sevia. Nggih. Siva nggih. Ngoten nggih. Danyange Mbak Asra Jaya nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Wa baidihi atau idina ajma'in lahal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila hadratur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan damel hormat wiwitan lan wekasan hormat Bapak Adam saha Ibu Hawa. Lan damel hormat dinten 7 pekenan gangsal. Sedaya kalawa dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kecopen malih damel hormat sedaya para nabi-nabi Syekh Abdul Qadir Jailani, Mbok Dewi Fatimah, sekabat sekawan Abu Bakar, Umar, sahabat Ali. Sedaya kalawa dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kata lumayan malih damel hormat sedaya para wali-wali songo ing tanah Nusantara Jawi, khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Syahid Raden Patah Al Akbar Saidin Panetep Pranoto Agama. Sedaya dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kata lumayan malih damel hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Jafar Sodik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said. Sedaya kalawa dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kata lumayan malih damel hormat cikal bakal ing dusun Hangga Suca mriki summa ila hadratur Mbah Asra Jaya, summa ila hadratur Mbah Buyut Sura, summa ila hadratur Mbah Buyut Suta, ghafara wa hudunubaha wa syatara uyubaha wa nawara darikaha lahal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allah hadiniyah khususon sedulur papat limo pancer kakang kawah adi ari-ari anak Amira Siva bil barokatil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan sakirin hamdan naimin. Allahumma sholli sholawatan bitin wajadta minan nar wajadta minan nar wa adal kisab. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka salluka innaka antal wahhab. Allahumma billaha warhamha wa'fu anha ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wali walidina walil mu'minina amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bidin wa dalikal ladzi yad'ul yatim wala yahudu ala ta'amil miskin wa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun sahunal ladzina hum yura'unal wa yamna'unal ma'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin bi barakatil fatihah. A'udzubillahi suratul ladzina taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Haji Budiono. Niki mengke menawi to putranipun boten saged nderek ruwatan, kula nyuwun kanthi sanget nyuwun pakaian sak pengatek ingkang diagem putranipun. Ngoten nggih. Mengke ning ya sing elek mawon boten napa-napa. Amargi napa? Mengke dipun bucal, Pak. Ngoten nggih. Sing awon mapun boten napa-napa, amargi mengke dipun larung, dipun bucal. Nek putrane boten saged nderek ruwatan. Makaten saking kawula, bok pilih anggen kula matur kirang tatas titis-titis nyuwun agung ing pangapunten. Mas Rizky nyuwun Mas, dipun lintuni pakaiane sak pengadeg Mas, kersanipun putrane saged lengser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sesepuh saha para aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Wonten ngarsanipun para pepunden, para lenggah kakung Sumawana putri ingkang tansah kawula bekteni. Wonten ngarsanipun para pamirsa sutresna kakung saha putri dahat lebdeng pitutur luhur satuhu kinurmatan.
Saderengipun kala matur haminangkani talangi ngatur saking warga pagelaran sandiwara barungan Wahyu Macan Jaya Sakutra ingkang mijil saking laladan Dusun Mlati Lor Kecamatan Kota Kabupaten Kudus ingkang dipun gulawentah dening piyambakipun Raka Mas Rizky Wisanggeni wonten ing Parpatan Agung kalenggan ing wekdal siang menika tinimbalan wonten Bale Wisma dalemipun Bapa Aji Budiono sak kulawarga ing sedya caos panglipur dumateng panjenengan sami gegayutan kalian agengipun kagungan hajat Bapak Aji Budiono Ibu Amin Nur Hasanah sak kulawarga ing mriki nedya ngawontenaken lumampahing adicara ritual utawi ruwatan. Mugi-mugi kanthi pangestu panjenengan sami lumampahing adicara ritual ruwatan ing sak mangke tansah manggih keberkahan, manggih kewilujengan, manggih keselamatan dipun tebihaken saking balak saking godha rencana punapa kemawon dipun paringi umur ingkang panjang rezeki ingkang kathah halal melimpah tur barokah amin Allahumma amin. Anamung anggen kula marak sebo ngabiyantara wonten Bale Wisma dalemipun Bapak Budiono Ibu Amin Nur Hasanah sak kulawarga ing mriki boten kaijenan malah anganti dhumateng warga pagelaran Wahyu Macan Jaya Sakutra ugi anganti dhumateng garwa kula nggih Nyai Tembem adat abenipun wanci tabuh kados mekaten menika garwane kula prapta merpek anggen kula makarya wonten menika papan saha panggenan Kakang Pentul mbok niki kepriye ya malah tiwas kebeneran nek dina iki sampeyan kuwi mau wis mbuka marang sing tegese iki wewadi sing wis suwi banget sumimpenana ing jroning atiku nek jane mono aku tinggal kepingin kondo karo sampeyan ning marga saka wediku karo sampeyan ya yen to sampeyan ki iso nampa perkara iki nek ora yen to sampeyan kuwi mau kleru tampa karo aku mula nganti wektu dina saiki tak simpen Kakang Pentul yen to sampeyan dina iki ngandhakake kalamonton duweni pepinginan ora bedane kaya tangga teparo ndak kepingin ngemban marang putra sak barake awake dhewe le omah-omah kae padha wis ngemban putra ora ngomongake putra malah uga wis ngemban putu rak ngono to Kakang ya sing gedhe pangapurane tenane tanpa aku kuwi mau njaluk palilah karo sampeyan heeh to tanpa aku kuwi mau izin karo sampeyan tenane aku wis mbok didaya lho Kakang aku wis ikhtiar iya malah kapara wong tuwa-tuwa kae wis nuduhake nduk kowe ndang kepengin duwe anak to kowe ndang kepengin iso ngandhut iki lho lakonono iki lho lakonono nek kabeh ki mau wis tak lakoni nganti wektu dina saiki urung ana tanda-tanda lho Kakang nek aku kuwi mau hamil ngono Siadi wis kanggo golek cara timen kagungan momongan timen duwe putra ing tembe mrene besok mbok neh ya pun Kakang ora ngluputake Siadi ora ya mung pestane pun Kakang lawan sliramu mbok menawa lelakone Pentul lawan Tembem kudu kaya ngene ing papan kene pun Kakang lawan Siadi aja kendhat anggone meminta marang nugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat mbok menawa Gusti Kang Akarya Jagat kae ora sare ora turu sok sapa wae pawongan kang gelem meminta marang nugrahaning Gusti ndak ring papan kono bakal katekan apa kang jinangka ing menggone kaya ngono dadi nek sengkut leh meminta ngresaning Gusti kaya ngono ya mesti wae suwe mboko suwe Gusti kuwi mau bakal welas asih aku karo sampeyan ya Kakang mbok menawa wae Gusti kuwi mau pancen nguji antaraning aku lan sampeyan sepira to kesabarane nek kalamun aku karo sampeyan iki gelem sabar aku percaya lan yakin nek ora suwe aku karo sampeyan iki pinaringan wujuding ngomongan mestine kaya ngono ya mong sawetara nggone awake dhewe padha sapet jagung kae to sawangen ana sak tengene omah kadadak ana swara perenjak ganter banget adat lupiya nek ana perenjak kae jarene iki minangka pratandha nek arep ana tamu kaya ngono coba dintani sawetara papan kene kaya ngono
Ayo Mas. Mas Slamet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu, ing mriki kula badhe nyuwun pirsa. Boten kok teges kula nika tambuh boten jer nembe sepindah menika kula mangertos jengandika sak kulawarga. Kepareng kula badhe nderek nepangaken jengandika sak kulawarga menika piagung luhur saking pundi lajeng dipun paringi jimat jo asma sinten Bapak saha Ibu? Kula saking talangaturipun Bapak Aji Budiono dalah Ibu Amin Nur Kasanah saking dusun Honggosoco Kecamatan Jekulo Kabupaten Kudus ingkang sepindah inggih menika badhe silaturahmi kagiyek Sepindah silaturahim ingkang kaping kalih badhe hanetepi adatipun tiyang sepuh anggene nitipaken putranipun ingkang keparingan asma Almira Syifa ingkang gadhahi gethek ciri julung caplok kaki-kaki. Kunjuk dumateng panjenenganipun talanging arta ing mriki gandeng wonten piyantunipun kepareng kula badhe nelsahaken. Nggih. Leres asmanipun Bapak Aji Budiono. Nggih. Ingkang pawestri menika garwane jenengan, Bapak? Ibu Amin Nur Hasanah. Bapak Budiono Ibu Amin Nur Hasanah. Nggih. Jengandika wis sowan menika sepindah silaturahim ingkang angka kalih badhe masrahaken putra jengandika dumateng kula. Cunduk kelawan talanging atur kala wau. Napa kintenipun Bapak Aji Budiono ikhlas badhe maringaken atmaja putranipun dumateng kula. Nggih, kula ikhlas. Ikhlas. Lahir batos. Ibu Aminur Hasanah nggih ikhlas maringke putrane dhateng kula, Bu. Lahir batos. Mangke gek-gek jenengan getun utawi keduwung. Mboten. Nggih, menawi jenengan kekalih sampun ikhlas lahir tandesing batos badhe masrahaken putra jenengan dumateng kula. Cunduk kalian tarenge atur putrane jenengan kagungan Sukerto rikara lair nyarengi angsluping Sang Hyang Bagaskarya. Nggih. Angsluping srengenge wanci tabuh 5 utawi magrib ngoten nggih. Nggih. Menika menawi tiyang sepuh biyen mestani bocah lair jurung wangi. Nek laire barengi mlethek ing srengenge niku jenenge jurung kembang utawi jurung sarap. Nek barengi bedhug tengangi wanci tabuh 12 niku jenenge jurung caplok utawi jurung sungsang. Niku ingkang leres. Ing mriki kula telesihaken. Kersanipun slamet sak keluargane Bapak Aji Budiono lan Ibu Aminur Hasanah anggenipun ngawontenaken ngruwatan. Ngoten nggih Bapak. Ing mriki gandeng jengandika badhe maringaken putrane jenengan. Kula tak takon kalih bapake. Putra ingkang badhe kaparingaken dumateng kula wau dipun paringi asma sinten, Bapak? Almira Syifa. Nggih, ing mriki gandeng jengandika sampun maringaken dumateng masrahaken dumateng kula wiwit dinten menika ya wiwit dina iki ing sore iki genduk Almira Syifa pun dudu putrane jenengan, wis dudu anake jenengan, so putrane Ibu Aminur Hasanah. Ning wis dadi anake Raden Pentul lan Nyai Tembem. Mriki tak aturi maringke putra jengandika dumateng kawula. Nggih, sik tenanan. Ya iya. Niki wau nek bocah isih timur diruwat ya mesake bocahe. Kula njaluk liru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Pentul, Mbok neh. sampian percaya apa ora marang panguwasaning Gusti?
jeneng aku karo pinjenengan iki mau diibaratke wong inang durung wae nganti abang dadak wis nglayoni ngerti-ngerti ana tamu sing ora kanyono ing kono peparing putra sing wujud putri malah iki isih wujud ponang bayi kaya ngene ya Mbok neh iya sedulure papat 5 pancer si kakang kawah adi hari-hari kae sing maujud badan halus ndak ciptane tak sidikarane dadi badan kasar supaya prapta ning papan kene lan sabiyantu njaga keselamatane putrimu si Prawan Jelagur. Oh iya. Ya, ini lagi ya. Rewang-rewangane memuji marang nugrahaning Gusti kang akarya jagat. Sedulure papat 5 pancer sing njaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan kidul. Sopiah, Amarah, Alomah lan Mutmainah. Padha prapta ing papan kene. Ya, bocah bagus. Nene legaya. Ing ngarep sampeyan ngandhakake kalamun to seduluring papat anakmu wadon gendut Jelagur kuwi mau maujud badan halus. Maujud badan halus. Iki ndak sidikara dadi badan kasar supaya teka nang pangarepane pun Kakang Klawan Siadi. Ndak utus njaga marang keselamatane. Yen kaya ngono ya enggal paring ana dawuh Kakang. Semene sawetara pun Kakang bakal murba lan masesa marang kadang itu anakmu. Kaya ngono Kakang. Wadon. Marang kowe kabeh sedulur papat 5 pancer Sopiah, Amarah, Alomah, Mutmainah. Kaki legaya. Ing papan kene adoh ndak awe cerak nganti kowe ndak tekakake nang pangarepane kaki legaya jalaran wektu dina iki bakal ana pakaryan, bakal ana pagawean kang bakal ndak paringake marang kowe kabeh bocah papat. Apa kira-kira kowe kabeh padha saguh nggih? Saguh kaki legaya. Saguh. Bagus yen kowe saguh. Sopiah, Amarah, Alomah lan Mutmainah. Ndadekno wuruhanira. Ing sekawit wong tuamu ya kaki legaya lan ini legaya entuk nugrahaning Gusti kang akarya jagat entuk putra nadyan mung putra titipan nanging bocah kang dititipake pun Kakang kaki legaya lan ini legaya iki mau ing papan kono dheweke nandhang Sukerta nandhang Sengkala nganti kowe kabeh sedulure papat 5 pancer Kakang Kawah Adi-ari ndak utus sabiyantu njaga keselamatane kadangmu anom si Prawan Jelagur. Sopiah, Amarah, Alomah lan Mutmainah. Dawuh. Wektu dina iki aku titip marang kowe kabeh bocah papat. Jaganen reksanen keselamatane putraku si Prawan Jelagur. Saguh nggih. Saguh kaki legaya. Bagus. Ning aku weling pomo dipomo piwelengku marang kowe kabeh bocah papat. Cilik nganti putraku dedel kulite gedene kok nganti gigrek ulune sak lombo wae kowe sing kudune tanggung jawab njaga lan ngreksa keselamatane. Kaya ngono. Ing papan kene mangsa bodho keselamatane putraku. Mas Nene legaya. Iya Kaki. Sausipun Kakang wis medhar sabda paring purba wasesa marang kadange tuwa anakmu wadon si Prawan Jelagur wujuding Sopiah, Amarah lan Alomah padha sumadya njaga keselamatane marang putrimu. Ing wektu dina iki pun Kakang rasane melang-melang kaya ninggal ponang Jabang Bayon sak pinggiring telaga kae. Terus apa sebabe Kaki? Jalaran putramu si Prawan Jelagur kae bocah sing duwe reket utawa sing nandhang Sukerta. Iya. Ben selamat nganti besok prapteng delahan aku bakal paring sifat kanjel wujuding janur kuning iki nyoh tampanana. Nen legi. Kaki. Nene legaya kepriye? Sampeyan ngandhakake kalamun ta wujuding janur kuning iki minangka piandeling anak wadon si gendut Jelagur. Ya ora kok teges kuwi mau nyepelekke marang wujuding janur kuning iki. Ning mbok menawa wae sampeyan kuwi mau iso ngandhakake werdine. Nene legaya. Iya. Siadi yen kepengin mangerteni ndak jarwane.
Janur kuning kan ndak paringake nini legaya iki mau ing papan kuno linambaran sifat kandelipun kakang kang kena darani Aji Sangut. Aji Sangut iya mengko yen wis kok kalungake marang janggane putrimu si Prawan Jlagur mbok menawa bakal ana sengkala kang jumedhul saka jagat wetan ing papan kono bakal tinulak bali mengetan yen ana sengkala saka jagat kulon tinulak bali mengulon yen ana sengkala saka jagat lor tinulak bali mengalor yen ana sengkala saka jagat kidul ing papan kono bakal tinulak bali mengidul widaya katiasane Aji Sangut kang linambaran noning janur kuning kuwi mau. Oh ngono. Senajan iki disawang keton sepele ning jebul gede banget katiasane kaki. Ing papan kene diagi coba to. Kalung marang janggane putrimu si Prawan Jlagur bakal ana kedadian apa sakwise kok kalungi janur kuning kene. Isih cilik iki gulune rada angel iki digoni. Ya ora apa-apa. Lah iya, sabar. Pun Kakang ya sabar. Wis coba disawang kanthi permati. Sakwise anakmu wadon kok kalungi janur kuning. Ana ing papan kene coba to sawangan kanthi permati. Lho. Sik to. Lho kaki. Ya kaget ya kaget. Hah? Ora usah ditabohi Mas. Kagete ndak kesuwen kok. Nene legaya. Si Adi kok jelih-jelih kaget bareng anakmu wadon kok kalungi janur kuningmu lara-larai kepriye. Kaki. Nene legaya. Nek sekawet ngono aku ki yo jane ki yo rapati percaya. Heeh to. Ning bareng saiki sampeyan kongkonan aku ngalungke janur kuning ning janggane anakmu wadon genduk Jlagur. Bareng tak kalungke kaki. Aku nyawang marang pasuryane anakmu wadon si genduk Jlagur kok beneh karo mau. Beda kelawan padatan. Ya ora padha karo mau ngono lho. Bedane ning ngondi? Kaki. Aku tak takon. Nek sekawet aku nyawang marang anakmu wadon si genduk Jlagur iki pancene bocah yo ayu. Senajan to isih timur ning pancen yo ayu banget. Wong bapake ya bagus, ibune ya ayu biyen kae. Lamun ngono ya Mas. Lho kaki. Ayune isih ora sepiro. Ora sepiro. Ning bareng tak kalungi wujuding janur kuning ing papan kene aku rumangsa elok, aku rumangsa gumun banget. Kaki. Elok. Pasuryane sangsaya mencorong, sangsaya sumunar, heeh to. Iku uga malah sambah. Ayune raumum lho kaki. Ya cukup ayu ngono. Lho lah banget ayune kok ya. Ngene, ndak jarwani. Iya. Nene legaya. Heeh. Sok sapa wae pawongan sing duwe reket utawa nandang sengkala kinalungan janur kuning kae. Yen bocah ki mau kakung mesti tambah baguse. Pindaning Bathara Kamajaya kang Ejawantah. Kuwi nek kakung. Ning nek putri. Nek bocah sing kok kalungi janur kuning ki mau wadon, mongko bocah kuwi nandang Sukerta tambah ayune, tambah manise pindaning Bathara Kamaratih kang Ejawantah ning jagat raya. Widaya katiasane janur kuning kang linambaran Aji Sangut. Ning aku weling. Piye Kak? Ora kok angger wong sak dengah menungso kok kalungi janur kuning bisa ayu bisa bagus ora. Mligi bocah sing nandang Sukerta. Kaya ngono to dadi mligi bocah sing duweni Sukerta. Kaya ngono ya. Ora sadengah bocah. Ora angger menungso. Lah gandeng ing papan kene wis padha sumadya. Iya. Aku tak titip pole tak gelak lakuku tak budal makarya nang Kutha Raja kang gedhe. Sowang-sowangan pengestumu sing tak jaluk. Sing ati-ati kaki yo. Sedulur papat lima panter jaganen keselamatane putraku si Prawan Jlagur.
bandulan lagi wae sak wetara. Ning sadurunge aku ning mburi iki tak pasrahke kowe-kowe kabeh. Lah iki mau kok ora ana to? Apa mbok gendong gawa menyang endi apa piye? Kebareng matur Nini Legeye. Heeh. Ananging sakderenge matur kula nyuwun agunging pangapunten. Oke pangapuraku kanggo kowe. Sekawit panjenengan pasrah kadang anem kula. Ing mriki kula nembe gegojekan sak antawis Nini Legeye. Iya. Hanembe kemawon kula ngantuk sak liyepan. Nanging kula tingali kadang anem kula murca Nini Legeye. Anakmu gendut jagur aneh. Sophia marah lama potong. Sophia marah lama lan kowe mutmainah. Kowe aja gojek, kowe aja sembrono. Apa sekabeh ngaturmu sing kaya ngono kuwi mau kena tak percaya. Sophia marah lama lan kowe mutmainah. Nggih Nini Legeye. Kowe ngerti yen to gendut slakur kuwi mau dudu putriku dhewe. Kowe kabeh padha ngerti nek kuwi mau bocah titipan. Kula sampun luput Nini Legeye. Sophia marah lu amalan kowe mutmainah. Dawuh. Bena kowe iki mau ndodo marang sekabeh kaluputanmu. Nanging perkara iki ora sinangga enteng. Upamane to mengko wong tuane kuwi mau krungu lan ngerti perkara iki urung bakal nempuhi aku marang Kaki Legeye. Sophia marah lu amalan kowe mutmainah. Dawuh Nini Legeye. Lumrahe wong luput kae kudu nampa pidana. Apa kowe kabeh siap? Hah? Kalamun nampa pidana. Kula sagah nampi pidananipun Nini Legeye. Sophia marah lu amalan mutmainah. Dawuh. Kaya ngene iki jenenge kowe tanggung jawab marang sedulurmu anom, ha? Kaya ngene iki apa jenenge kowe mau tanggung jawab? Nek kasunyatane kaya ngene iki jeneng kowe ora tak piye, ha? Maksudno kaya ngene iki. Lara. Aduh. Romangsa aku kowe. Dipercaya nek kasunyatane sawise ana kahanan kaya ngene babar pisan aku ora bakal percaya marang kowe kabeh. Ngapunten Nini Legeye. Jaluk ngapura. Nggih. Wis lumrah nek jeneng wong luput ki njaluk ngapura wis lumrah. Ning Sophia marah alwamah mutmainah. Jane aku iki ora mentoh lumi lara kowe nganti kaya ngene iki. Aku ya mesakno tenan karo kowe kabeh. Mergo kabeh kuwi ora mbok sengaja to. Nggih. Ya Sophia amarah alwamah mutmainah. Nggih. Sakwise ana ing jroning omah iki ana kedadian kaya ngene kok banjur aku mau kelingan. Rikala Kaki Legeye kuwi arep lunga. Rikala arep budal Kaki Legeye kae ninggal tungkas karo aku. Nggih. Yen to sak wanci-wanci ana ing jroning omah kene ana kedadian apa wae. Nggih. Kan supaya aku mau njejeg lemah kaping 3 yen aku ngepinginake Kaki Legeye age bali. Sophia marah alwamah mutmainah. Mbok menawa wae kanthi cara iki ngono Kaki Legeye bakal krasa lan nindang bali. Kaki Legeye yen to sampeyan krasa Pun Kakang kan bali. Aku sing bali. Sampeyan wae bali kae. Pun Kakang kan bali nang jroning omah Nini Legeye. Kaki. Nini Legeye kebri. Aku rumangsa luput gedhe karo sampeyan. Uga aku rumangsa luput gedhe karo anakmu wadon gendut slakur. Kaki. Sik to. Kok nganti si Adi bisa ngandhakake yen si Adi luput gedhe marang pun Kakang uga marang anakmu. Lara-larai kepriye? Coba Kaki. atine ditata luwih dhisik,
anggone nangis tak aturi meneng sawetara kandha marang pun kakang. Nanging sadurunge aku ngandhakake kedadian iki karo sampeyan Kaki. Kaya ngono ya. Aku njaluk pangapura luwih dhisik karo sampeyan. Gedhe pangapurane pun kakang tumrap marang si Adi. Nini legi ya. Coba. Kaki. Kepriye nih? Sekawit sadurunge ana kedadian kaya ngene. Aku kuwi mau lagi wae ning pungkuran Kaki. Ana ing pepungkuran. Nek saka rumangsaku aku kepengin banget nyepakke unjukan susu kanggo anakmu genduk jlago. Kaya ngono ya. Sawetara anakmu tak selehake. Ning sadurunge aku ning pungkuran wis tak pasrahake marang seduluring papat Kaki. Ki Anakmu genduk jlago Ranes. anakku ilang. Mula Kaki sepisan meneh aku njaluk pangapura karo sampeyan. Aku wong tuwa sing ora pecus ngomong lan njogo marang keslametane anak. Nini legi. Kaki Kaya kedodok rasane atine pun kakang bareng si Adi ngandhakake yen to ing wektu dina iki putramu Prawan Jlagur murca saka ngembanan. ora Ning kaya ndak wene ngerti. Prawan Jlagur kae dudu putraku, uga dudu titise si Adi. Kae mung bocah titipan. Pedane ala lakon iki yen to nganti wong tuane sak kloron mangerteni yen dheweke murca saka ngembanan tak kira pun kakang lawan si Adi bakal nampa pidana lan nampa duka. iya Kaki. Mula kang saka kuwi Nini Legaya. Ya. Aku ora ngluputake marang si Adi ora. Gandeng ilange putramu kuwi dadi tanggung jawabe Kaki Legaya. Iya Kaki. Mumpung durung adoh ilange putramu, tak golekane nganti ketemu si Adi aja wedi kangelan. Mandinga nang sanggar pamujan, memitana marang nugrahaning Gusti. Aja pati-pati jugar, yen to pun kakang dereng jugar kanggo disat semen. Sing ati-ati. Semono uga Kaki sampeyan aja nganti bali yen to durung bisa nemokke sing gendok jlago. Sing ati-ati pangestumu sing tak jaluk. Kaya ngono Kaki. Bali marang kowe kabeh. Sedulur papat limo pancer Sopiah amarah Allahumma mutmain. Dawuh Kaki Legaya. Padha ngangsek maju anggonmu marak sebo. Nggih. Tak aturi maju. Maju. Nggih Kaki Legaya. Aku tak takon pitakonku iki wangsulana Nggih. kanthi permati. Sopiah. Apa ya bener yen to wektu dina iki kadangmu si Prawan Jlagur ilang saka jroning omah. Nggih leres Kaki Legaya. Kadangmu ilang. Banjur tanggung jawabmu bocah papat Sopiah amarah Allahumma lan mutmainnah, tanggung jawabmu nang endi? Tanggung jawabmu ning ndi? Kula ingkang sagah ngupadi anggene murcane kadang kula. Kowe sagung goleki ilange kadangmu. Ning kowe tak paning ngerti. Nggih. Lelakon iki kok nganti wong tuane sak kloron mangerteni lelakon iki purung tan muringa kriwikan dadi krojokan. Nggih. Sing bakal nampa pidana, sing nampa duka ki ora mung kowe kabeh bocah papat. Ning kalebu Kaki Legaya. Iya apa ora? Iya apa ora? Kowe luput kanggone Kaki Legaya. Lupitmu kok gendho kok kowe uga kowe. Iki sing tuwa dhewe. Aduh. Kudune kowe tanggung jawab marang keselamatane. Iki kowe aja kok enak kabeh enak. Aduh. Kowe enak linggih jegeng sira Tomang Sopiah. Iki kalebu kowe. Kowe sing pernah tuwa dhewe. Nek kudune wong papat njaga wong siji kuwi bisa. Ning yo kene bocah papat njaga bocah siji wae kok ora bisa kebangetan temen. Dos temen leh urip kalbu kowe uga kowe Sopiah. Ing papan kene. Neh, iki durung. Aja adoh-adoh. Tabuh saron sing gedhe, Mas. Lara iki lara. Kene maju. Maju. Iki lara.
lara. Nganti jam 5 nek kowe ora maju tak rampungi kowe. Maju. Sopiah kene. Nggih. Iki sing kudune tanggung jawab njaga lan ngreksa keselamatan iki kudune kowe. Kudune iki Sopiah amarah alamalan kowe Mutmainah. Lara. Lara tenang. Lara. Larane atimu sih lara atine kaki legeye. Jalaran oning papan kene aku kelangan anak. Sopiah amarah Allah Mahmud Mutmainah. Tak patenono kowe mesti tumekaning pati ning aku ngeman. Aku ngeman marang kowe kabeh bocah papate. Jalaran kowe kuwi kadang itu anakku lan anakku wadon si Prawan Jelagur. Tak jaluk kanthi banget. Sopiah amarah Allah Mahmud Mutmainah. Aja wedi kangelan. Goleki murtani kadangmu. Sakute kawan. Biar bocah bagus Sopiah amarah Allah Mahmud Mutmainah. Kowe ndak tundung ndak utus goleki ilange kadangmu si Prawan Jelagur iki wis bali. Apa wis entuk gawe iki? Dadi kowe papan kene durung bisa nggawa kadangmu si Prawan Jelagur ning kowe wis bisa nyuwanake wujuding jurat maka kang nyidra marang putraku ing mangkene. Wujuding sardala kang kok irita ning papan kene. Ya, aku nedha nrimo banget marang kowe kabeh bocah papat. Mula kang saka kuwi bareng kowe bisa goleki jurat maka kang nyolong marang putraku aja wedi kangelan. Sopiah amarah Allah Mahmud Mutmainah. Manjing juragane kadangmu sautuhe. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Kowe wani malang kaya ondo, ganjel kaya krikil. Yen kowe bisa tata jalmu kaya satataning jalma manungsa lumrah. Sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi papan dunungmu sana? Babuh parat. Wong gede dhuwur Ana paran. tambuh marang aku. Dasar pernyato. Tanah pulau Jawa iki ora ana loro, ora ana telu. Yo mung sawiji aku sing kena daran Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Bali saka liya gede dhuwur. Belah dalan. Saka ngendi papan paduan wae. Ing papan kene yen kowe pangling marang aku, pangling marang pawongane ora pangling suarane. Sak lumahing jagat tak korping langit ora ana loro, ora ana mung siji. Jejuluk kaki legeye Raden Praja Dalang pangruwat kang dadaran. Welah dalah kaki legeye. Ana paran. Wires pantes kebeneran. Kowe bisa adu arep karo aku. Ayo ing papan kene. Aku kepengin nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ana ing tanah pulau Jawa. Kaya ngono iya. Jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kaki legeye. Ana paran. Aning yo kene. Iki dina aku arep mlebu ora ing desa Bangsaca kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Aji Budiono dalah Ibu Amin Nur Kashanah kae. Diweni anak wadon sing diparingi asma gedhuk Almira Sifa kae. Laire barengi Ansrupe Surya. Bocah karo dadi bocah julung caplok. Kaya ngono ya. Aning yo kene. Sakwise tak tadah kala mangsa. Ora gawe tentrem ayepe sak jroning bogar baku. Kaporo gawe sangsarane sak jroning bogar baku. Rasane panas pedes rek bos gawe kek. Hei. Kembang kami Jaya Bathara Kala. Ing papan kene kowe wani lanyo-lanyo, langap-langap waton kumecap kepengin banget. Nggih mangsa nadah kala mangsa marang putriku. Ing papan kene nanging ndak eneng ngerti. Kembang kami Jaya. Bocah kang kok tadah kala mangsa kae ing papan kono wis dudu Atmaja putrane Bapak Aji Budiono. Lan wis dudu Atmaja putrane Ibu Amin Nur Hasanah. Nanging wis dipasrahake dening dalang pangruwat, wis dipasrahake dening kaki legeye. Aja to wacaking satu kewan kang kaya kowe. Yen to bakal gendak sikara marang putraku mau, ndak kira bakal lebur tanpa dadi. Mula
yen kena tak jum keranane ngaris becik balekke utahke putraku kanthi wutuh tanpa cacat ana pengarepane Kaki Legaya. Kaki Legaya Ana paran sugih kendel bondo wani dasar keparanyata kowe wani ndelok putramu sajroning gua garep apa pawitan ing papan kene nganti ora kok balekake kanthi wutuh putraku ing mengkone rawe rantas malang bakal tak putung Bathara Kala. umpama iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta jaluk tetebusan minangka gandine putramu apa wis aku bilang ing papan kene kowe njaluk ijol yen temung Mas Picis Raja Brana sandangan Kang Sarwa gumebyar bakal tak udanani waton ora njaluk muduning lintang rembulan. Kaki Legaya Ana paran aku ora njaluk Mas Picis Raja Brana umurune lawan lintang rembulan kuwi ya ora apa meneh Sarwa kang patih gumebyar rene putramu ki raga sing kekancenane kepanjangan sukma minangka gandine raga sing kekancenane kepanjangan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran widik putih sisi sajae wis sing kapisan iya sing kaloro rasak fitrah bumbu pawon sak tukupe sing angka telu mori putih sak dedeg sak pengawit ora esuk ora sore yen Kaki Legaya saku ngujudi penjara Sri Bathara Kala gelap sayuta putramu bakal nak lore Legaya Bathara Kala gelap sayuta ijole kanggo putraku raga kang kanthi lan sukma beras fitrah sak ubur ampene sing katelu mori putih sak dedeg pengawit dhuwure ya Sri Bathara Kala ya gelap sayuta ing papan kene ora sandadak kesuwen utahno putraku tak tampanane ijole marang ragamu. Dene Legaya kene ndak aturi juga ranggone Si Adi Semedi jalaran putrimu si Prawan Jelagur iki dina wis kelakon bali. Nene Legaya Kaki pun Kakang wani juga ranggone Si Adi Semedi jalaran iki Atmaja putramu si Prawan Jelagur wis bisa bali nang omah. Anakku genduk Prawan Jelagur wis bali. Ndak aturke marang Si Adi ndak aturi. Iki anakku. Oh. Nene Legaya iya. Ing papan kene aku percaya yen to sekabing panyuwun kono ngersaning Gusti saiki dijabah. Kaya Apa sing dadi penjalukku keturutan anakku genduk Jelagur wis bali Kaki. Nene Legaya pun Kakang miweling kae lelakon iki simpenen kanthi rapet aja nganti tangga teparone awake dhewe ngerti yen to putrimu si Prawan Jelagur nating murca saka ngembanan cukup pun Kakang lawan Si Adi. Esok lan sore mbok menawa wong tuane teko ing papan kene gandeng anakmu wis bisa bali mesti ora bakal nampa duka antaranipun Kakang lawan Si Adi. Kaki perkara iki bakal tak simpen rapet Kaya ngono. sapa wae ora bakal ana sing krungu lan ngerti Kaki. Kaya ngono. Coba nini kae kok sajake kok ana swara kang rame-rame sak jroning omah. Sajake ana tamu kang bakal ratone ngromo awake dhewe kaya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng panjenenganipun pawongan ingkang nembe prapta menawi mboten sisip anggen kula nyawang nggih ingkang sowan menika panjenenganipun Bapak Aji Budiono saha Ibu Amin Nur Hasanah. Nggih leres Kaki Legaya. Bapak Budiono Ibu Amin Nur Hasanah kula badhe nyuwun pirsa Bapak Ibu nggih jengandika ing pepanggihan sonten menika swanten daleme kula badhe wonten parigatos menapa Bapak saha Ibu? Ingkang kaping sepindhah inggih menika badhe silaturahmi Kaki Legaya. Mekaten. Ingkang kaping kalih badhe maringi bebungah utawi maringi tetebusan anggene Bapak Aji Budiono adalah Ibu Amin Nur Hasanah
nyuwun konduripun putrane Kaki Legeye. Sepindah silaturahim kaping kalih badhe paring bebungah kula saha garwa kula. Ing sedya badhe nyuwun mangsul putranipun ingkang rikala semanten kaparingaken dumateng kula. Nggih Kaki Legeye. Menawi to mekaten kawula pribadi nyuwun agunging pangapunten mbok bilanggen kula nampi panjenengan ing pepanggihan wekdal samenika kirang prapsila. Dene Legeye. Ing papan kene ndak aturi nampa paring bebungah saka panjenenganipun Bapak Aji Budiono lan garwane kae. Kaparingakipun Kakang lawan Sadi. Iya, ditampani niki. Iya. Nggih. Matur nuwune karo Bapak Budiono. Heeh, kae mau sak derma lantaran kene. Nene Legeye. Wangsul dumateng jengandika Bapak Aji Budiono saha Ibu Aminur Hasanah. Ing mriki jenengan waoswan badhe nyuwun mangsul putrane jenengan. Nggih. Saderengipun putra jengandika tak aturke jenengan, ing mriki kula badhe titip weling, Bu. Kula badhe paring sifat kandel wujuding janur kuning menika tak paringke ibune. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putra Sari. Ngoten nggih, Bu. Sak suwene sepasar dina, 5 dina lawase. Didekek ngisor bantal monggo, ngisor kasur nggih mboten napa-napa. 5 dina suwene. Nggih, mangke nek pun gangsal dinten jenengan pundhut jenengan bucal. Ning kula weling gandeng wau putrine mboten saged nderek ritual ruwatan niki rasukan ingkang dipun agem Kang Putra tak paringke jenengan. Nggih, niki mangke menawi badhe bucal janur kuning menika kaleres ageman utawi pakaian ingkang dipun agem putra jengandika nderek dipun bucal nggih Bu. Diniati ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Orang guak-guak janur kuning, guak sengkalane anakku Amira Sifa, perawan jelagur. Muga-muga selamat ora ana alangan suwiji apa. Emet Bu. Nggih, tak baleni sepindah melih. Gen cetha gamblang tur wijang. Selamat sak keluargane jenengan ngantos benjing prapteng delahan. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang guak-guak janur kuning, guak sengkalane anakku Amira Sifa, perawan jelagur. Muga-muga selamat ora ana alangan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih. Ning kula weling mangke nek guak janur kuning ampun teng ngarep omah nggih Bu. Apun teng dalan. Mangke nek dilangkahi tiyang utawi jalma menungso mesakake sing langkahi janur kuning menika amargi wonten reget ingkang dumunung saking putrine jenengan. Mangke dibucal teng lepen, teng kali sing tembe wingkingipun toyanipun saged milih. Ngoten nggih. Nggih. Lah mekaten saking kawula kangge syarat sarana ben selamat putrane jenengan so keluargane jenengan sedaya tak aturi nimbali putrane. Biyen putrane jenengan paringi jeneng Amira Sifa. Terus jenengan paringke kula. Putrane jenengan tak tambahi tetenger perawan jelagur. Mengke ora ketang sepisan jenengan celukke. Amira Sifa perawan jelagur, ayo tak jak bali. Ngoten nggih Bu. Nggih. Diwiwiti saking Bapak rumiyin. Monggo diwakili jenengan. Nene Kyai. Nduk anakku Almira Sifa, perawan jagur. Nggih dalem Bapak. Nduk anakku Almira Sifa, perawan jelagur. Dalem Ibu. Ayo tak ajak bali. Oh nggih siap Bu. Mas berase kuning Mas. Nggih. Pungkasan. Pari Purno. Mekaten megah purnaning adicara pepanggihan ing wekdal sonten menika saking warga Magelaran. Wahyu Macan Jaya. Ngaturaken sugeng sonten sugeng pinanggih manung cari candhaipun Usana. Wabillahi taufik wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.